Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel YouTube Warga Maskap Pemalu pemirsa. Ki ape neng merah. Lagi ndek mangkan aku yo untuk rezeki. Jika berkat ngene Mbak Dian adalah pas dolarono dikon mak erono. Aku yo gak arep pemirsa. Mari wetone keluarga merah ki aku yo ora pas siji-siji. Yo nek diundang ya aku mau rono ya alhamdulillah untuk rezeki. Iki karena memang urung tiba waktu nih wetone bojoku anak-anakku ya aku urung bancaan pemirsa paling aku ya pesen sego kuning ngono insya Allah wis mbok karoane esuk seperti apa sego kuning apa bakso sih penting saya suruh kudu dibancai ben barokah ya pemirsa sik ketak dolan sik nang merah oke jadi lah aku yo gak ero nek wetone ngene iki nek ra di kandani mak yo gak ero yen tak kandene ta pemirsa. Kalau di mana kan jadi bagai apa pemberi oh ibu saya nyelamati masalah ini satu warga cuma ya amin sing gune aku kan sopo Mbak Eka. Oh, Yula tak canggihnya, Wi. Ya, Mbak Eka. Nek gune Yula aku tiang piri. Oh, ngono ya, wis. Adik. Aku ngewangi Tante Dini pemirsa. Mang, yo sore iki mang masake. Yula. Yo, adik. Pak Etika. Terus Bapak Etika. Mbak Damis. Terus Mbak siapa lagi? Mbak Ju. Pak Elia. Tengki. Wardi apa lagi? Oke guys, Mbak Eka ngewangi guys. Rono, kulo ngkut pertigaan belok. Belok ngiri. Ya. Yo, guys kedengnya di mana gulek aku? Besok ya jualannya ya. Emang libur, saya bancaan. Ya. Lunwun. Ya masak, nek ndi wonge masak? Oh, adus. Walah mair si Eca aja. Aku ki seneng nek rene iki. Delok mae apik, guys. Oh, nggih matur nuwun, kapan nah. Nyantai. Tangki nang omah ya, Mbak? Nggih. Oh. Mugi-mugi dilancarkan rezekinya. Amin. Muga-muga tang mari. Nggih. Matur suwun. Nggih. Pake mateng, Mbak. Wis sak-sake. Ayo, iya kok lah. Lah pinjam setahunnya anak ini. Bareng-bareng. Dina. Kene? Lah aku lipat dikit, lipat kene kena ya. Mang katokku suwek pora ya guys ya. Kretek kena. Nah, kene satu. Hey guys. Terima kasih, Mbak. Oke. Aduh, lagi mateng, Mbak. Oke, tangi masak dhewe yo. Iya. Kaya koyo ngono yo. Ambil bakulan piring. Ki mang prei aku. Iso. Lha niku baju kalih, Mbak. Nggih. Mantune bojone Mas e. Mantune Mbak Sumini. Lho ben kenal wong kene, Mbak. Nek kalih. Lah kale Mbak anu Mbak Win. Tirone ayah Amel. Nggih. Abul kajate. Nggih, amin. Ayo lewat kene gak apa-apa ya. Ora ne. Piye iki buntu gak e bolong. Lah kok iso lewat kono ku? Kono ya buntu. Mboten sakit, Mbah. Oh, sakit. Nggih. Mbok tembuse kono. Oh, iya. Gitu, guys. Ki lho wis gurit-guritane omahe dhewek iki. Oh, kene iki nek tanduran guys tiba oh. Iki nang ndi? Rono terus yo. Oh, iki pondasi. Yo, terus teko nggurine dhewek lek omah iki kene. Kuwi. Mungkin asine iki sak umpek kuwi omahku guys sesan kuwi. Gendeng lho. Yo, iki mak iki Mbak Trimbil.
Oh iya iya, Mbak Asri yo. Ini terus ini. Terus. Ini 6 ya, bener. Oh, pembangunan sudah selesai, hampir selesai, guys. Lah, kok kejeglong? Lewat kono. Ya, Pra. Enggak. Iki bareng ndi? Ya iki loro. Iki ambek iki. Ya. Iki ya. Heeh. Ambek iki. Ya. Karo Mbak sih, Mbak. Loro pekno loro. Pekno loro. Tirone anyae amer kudu karo aku. Ya, Mbak sih, ya. Aku kajate. Oke. Iki terus kuwi loro, siji loro. Iki ben kenal. Iki dulure kabeh iki jek anu, Mbak. Kowe kenal sik yo. Biasa tutulin pasar Kapuan. Ya ternyata wong Kapuan nek, Mbak. Oh, alah ya. Asline wong Kapuan. Kok wong kene. Iya. Iki langsung dibrukno lorok wis. Yo. Lewat, lewat. Yo jeruk kene. Tutupan gerbange. Wis kira jeruk kene. Yo. Loro yo. Yo. Kene karo Mbak Nana iki lho. Wong e rene. Iki cek dulure, Mbak, kene, Mbak. Heeh. Lon won. Won. Mana yo? Ya. Heeh, karo Mbak Nana. Bah. Tirane ayah amel. Ayah amel. Nggih. Nggih. Amin. Amin. Bah, atus bone ndi ki, Oh, ya. Ya pun, Mbah. Basri ini setunggal. Ayo kita. Iya. Nek ngene ndang wis. Mana? Heh? Mana? Mulai. Kan lho, Mbah Sri ini iki lho, sing tembok. Sing di bayem. Iya iya. Oh. Sak umbek iki. Oh. Lho, Mbah Sri ini nang ndi, Mbak? Lah piye? Titipno. Titipno sapa? Titipno sapa? Mong apa surat magrib dhisik iki pas dereng surup. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lah. Iki rada ndek bilek mangane rada angel pemirsa. Maaf pemirsa mau ceblok. kurang anu aku. Mam. Maaf pemirsa. Gimana aku bah suara aku entek. Gimana cek tak cek. Ah, gimana kok berkatan kok omawan. Aku diinformai tante Deni kualan. Pokoknya anggere aku dihubungi ditelepon aku ndak kaget. Mari aku yo ngene yo pemirsa yo. Keluarga mereka iki aku yo rapal tirone siji-siji kadang kala kan aku juga bendino nang merah kadang nek pas ketepang aku nang merah gelap pas mek bancaan aku wangi iki aku rong dino rada awakku rada gak genah pemirsa rada iki pemirsa ya berkatane awake rada meriang watuk pilek aku rong dino bar jujur terus aku pas Pak Erene tak omongi Pak ngampun tene mboten dolan perang-perang dinten awake rada lempok aku ngono pemirsa. Ya piye nek yo awake rada ora genahi piye pemirsa yo. Ki ambek dulang cucu sithik-sithik. Ade nek sawah sayang. Ki mong iki jujur lagi yo rek sak rada nganu pemirsa. Ki nek lambene rada bar loro iki pahit. Mam sik Dik. Wow.
Aku ki boh panas dalam boh piye pemirsa. Apa? Yo semari cuma karek suarane iki. Boh pemirsa. Ki ambek mangan ki mau bareng toko ngene Mbak. Mbak Dian. Nek aku sek seminggu neh pemirsa kabeh. Ora ana seminggu sih. Tirone. Tirone Mas Alif dhisik. Nek surah memang kene iki diutamakan pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Allah mau balik tanah, aku mau setengah ke depan. Lo cucu ini mikir. Aku masak ya bang, saya akan besok tak besokan tak alternan aku bisa juga aronek do bacaan do gak ngerti nek iki bacaan tiron kan aku yura rapal pemirsa. Dulu aku ditelepon Mbak Dian pokoknya nganu pemirsa nek aku ngekei Mbak Dian kita tak tidur baru nek bacaan nek pas ngeternon keluarga merah Mbak Dian tak iku tak katut no pemirsa. Wong marai yo kadang jujur tidak jajan, kadang tulan. Pokoknya yo aku ngekek sing pas aku dikei yo tak kei pemirsa untuk ku wals-walsan ngono. Tunggu kene yo ngono aku dikei yo tak kei. Terima kasih untuk kontenku. Pokoknya aja lila koma sabar lo kemas kop nih anak kelar dulu mbak onion sepuro saya ngakeh ganggu pemirsa ya. Wis tak tutup kontennya ya pemirsa. Ape ngopeni cucu dhisik. Ngopo tak ombe obat nih. Bendang mari pileke karek pileke nek panas wis turun karek pileke pemirsa. Terima kasih ya nonton anak lor nembak news pro sing akeh konten kami ya sekeluarga hanya hiburan. Moga menginspirasi pemirsa. Jolai busku penang over. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.